teko warga Kemiri ya tak sebut bintang tamu ya kena. Ya coba kayak ngapa? Ya Mbak Gayeng, Mbak Gayeng. Wis keparang siap urung? Heeh, coba wingi ya wis WA aku arek nderek ngregengake, ya coba diaturake wancine, monggo. Nah, mriki Mbak. Mbak sinten? Mbak Gayeng apa sapa ya? Gayeng, heeh. Nah, iki. Joget. Joget. Sugeng dalu ki Mbak Gayeng, asmanipun sinten? Nami kula sing asli napa panggung, Pak? Sing asli. Sing asli rame. Oh, jare Gayeng. Oh, Gayeng ya rame ya, Mas. Nggih. Iki Mas apa Mbak ta iki? Niki Laura, Pak. Laura niku napa? Lanang ora wedok ora. Waduh. Lanang ora wedok ora ki apa? Ah iki senengane sing bonang nek iki. Mboten namung sing bonang, Pak, sing ngendang wingi lho pun kencan kalih kula. Oh. Sing ngendang ya kencan. Ampun surak-surak lho, Pak. Pak Lurah lho isin wargane munggah panggung kok disuraki niku. Nek luwih isin meneh, nak wargane munggah panggung kok ora disawer niku luwih isin. Nyuwun ngapunten lho Pak Lurah. Nah. Kok ora dandan apa? Nyuwun ngapunten wingi gelunge kecantel truk rikala karnaval Pak. Dadi bocah ngaten iki mboten saged gelungan Pak. Ah, ora apa-apa. Wis. Mboten Sukini Mbak nanging Sucipto. Susune lancip ganjelan boto. Nek pas dandang wedok niku Sucipto, nek pas ngeten iki Surata. Dadi rata ora ana mbrenjul-mbrenjule. Wardana, Pak. Waria dadane ra ono. Ya iki kalebu waria. Ning ya kabeh mau mating Gusti mula ya diaturi raketan sak lagu nggih, Mas. Kula mboten nyekar Pak, mboten saged. Kados ngendikane Pak Dalang wau, ngendikane nak dadi penyanyi iki rupane apik, dedege apik, suarane apik. Lah wong kula lho rupane ala, banyak kelebihan, banyak kekurangan kok Pak. Rupane ala ning nek suarane apik ya laris. Suarane mawon kados blek diseret. Rupane ala suarane ora apik ning nek geleman ya laris. Mulane mboten laris mergo mboten geleman, Pak, mboten gelem nyekar ngaten lho. Ya. Tak suwun sak lagu jenengan nggo gawe tamba kangen ning kanca-kanca iki karo jenengan. Lagune napa, Pak? Hah, monggo kersa. Mliwis putih aget, Pak. Mliwis ki sing nggo gawe budalan buta kae. Menapa gubuk asmara, Pak? Nah, gubuk asmara mawon nggih. Saenten-entene ten gubuk nggih dadi nggih, Mas.